apa ning ola kita sogok-sogok bolongane sing koplok-koplok nganggo gaya kodok ning sayange gor mbayang ketok kapan yo iso numpaki wedokan koyo ngene iki mulan kok tau ngerti kabeh wong sing duwe TV mesti yo tetep ngerti lah dhek kan penyanyi sing wis dadi selebriti kuwi seneng lagune to lah ora sithik-sithik ning yen mulane ho-ho mbok ame kok duwe anak tur bojone koyo badak ning mulan jek ketok penak kuwi kerepi mesti pas lagi nyetel TV enek kok sore mulan kok terus nonton karo ngocok jaman dhisik bola-bali gandeng ibuku ngonangi dadi ra tau saiki paling nanggon kamar mandi kambek ngedep postere pas metu cipratne ndase terus bar kuwi tak dilati rusune pura gilani pengen ngerti coba wae nyo tak jeli fotone jipone handphone piye wong mung nganggo ituku besok kok iso lunyu lain ngono kulinone yo wes dang mulai wae bayangke mulan po mergo pas cewek ning ola kita sogok-sogok bolongane sing koplok-koplok nganggo gaya kodok ning sayange gor mbayang ketok lah wong mesti ngedep fotone randang dimulai wae malah gor disawangi tok lah terus kapan meh mbok kocok isin to yang tak delok mosok pedo-pedo lanang dadak nganggo isin barang lagen marai terang sang perlu nganggo distelne video klipe opo piye iso nek gor nyangkep wae menengo aku iki lagi berimajinasi mogor ame ereksi dadak nganggo suwi jojo kowe potensi gorku ganas lu mangsane ra percaya tak detek nih dicoba ndelok yo sih tak so kato angel men iki nyopote nah nyo tontonan dhewe sip to atus ter gede lar mbok men kok piye ra sudi padane basi wis ora sah biang guyu cepet nang digawe lunyu terus bar iki mbok kocok mbek bayangne ngogro-ogro serabi lempite mulan po yo langsung dong nok idro bayangke mulan po mulan po ora nganggo kato pas cewek ning ola kita sogok-sogok bolongane sing koplok-koplok nganggo gaya kodok ning sayange gor mbayangke